iki wujud tresnaku je katuraken yen ing tawang ana lintang dipun dawaken tembang kangen sik terus tembang kangen kok abane kok kangenan to iki kok terus aku ya wis ngono kuwi kok so nggih sepisan malih kunjuk sedaya para tamu awit menika adicara istirahat awit mirunggan sapetawis monggo ingkang dereng dahar kepareng jengkar saking sasana pinaraan menuju teng sasana bogo utawi sasana daharan sinawung kang laras wontenipun gongso campursari aka nada Dewa Cahayu wonten pamundutan saking panjenenganipun Bapak Ustadz Rohmat napa niku? Kalau mau nyuwunipun Nyidam Sari. Oh, Nyidam Sari. Biasanya Ustadz Rohmat kita kira pepeling. Lho nggih niki nyuwune Nyidam Sari. Nyidam Sari alhamdulillah luar biasa. Niki donga Jawa. Nek bawa? Dibawani napa mboten? Mbak Ustaz nyuwune bawa. Oh nggih, arek nggih, monggo bawa kan lanang. Bawa lanang ya. Nek biwi wedok ya. Pak Lurah anten. Bunti Pak Lurah wonten Pak Lurah. Pak Lurah napa mboten nggih? Di Mas Antok Pak Lurah. Nang jero. Ayo sampean geseron aku tak melok munggah. Nggih, monggo. Dawa ngayu. Mas Antok. Tak nyilas sediluk ya. Ora apa-apa, gandengan ora apa-apa. Bebas. Lagi kok ketok jemborok kene iki ya. Babu. Alah kok malah kaya sapi iki. Lah kan pedet. Bebujane ngati kene wong ayu kaya seto kamu ben ngono lho ya iya aku ki nyekli tangane sampean iki mbaeke pengen iki mbaeke tok ngempak rokok ning pengen asine bayangno ndah mendah kaya ngene wong nandang as aja to Mbah Yai Mbah Mudin kok asmaru lho asmara aku tak mubeng ya Allah ngene lho duet iki ngene lho Mas Santo kowe ora tahu aku digeblakno apa to aku dewe sapa sih nangis Mary to ya kok tak genteni nduk kok gentenan wis to lah asis menawa Mas Santo kok jaya aja lek cemburu to kok jae wong aku nggo nyiras sediluk kok sing asis sih melok nangis lah yo kok iso bayar nangis aku malah ketuguyu masa sing gandrung kene lah sing nangis kok iso kono wis tau sing wis yo ora usah dipikir jero-jero wis yo potong wis kowe bakal ngerti sisa dibacok lambene cah kuwi nalika ditinggal pas jeru-jeru aja nangis tak bacok iya lho ayo disumpet iki kono lambene ayo meneng ayo ben terus kayak kene ayo bapak apa to mbok lapi aja nganggo kono nek lapi nganggo sing jero maksudnya iki sing jero sing iki lho katoke apa malah di divisi duh dewa Jawa Nogong welas hono mambi ora usah melok nangis aku ora nangis perkara kuwi lha perkara apa joku sepi kadung mek utangan jope sepi sesuk karek sak liwetan sesuk karek budal pisan tok aja nangis to aku malah
nangis. Upamane ronah kodho tanpa prau. Aku ngerti karepku to. Arjikal aku ben lali ngono dhewe. Iya. Ben kelangan kang. Sasat sarah den Jolodri. Sesuk golek Ngidam sari as moro jograng eko jograng jograng Injak batang Mas. kakang Mas batang Mas. Lambune ya banget kaya batang kok piye. Pamundutan saking panjenenganipun Bapak Yai Rahmat Ngidam Sari. Yo Kang Anto, ayo. Ayo. Teman-teman pun pangiring pangombyong saking sekarang katuran sugeng dahar sugeng ngerapi jajaran ing sama-sama wonten sasana buka sinambi klaras gede-gede campur sari jadul kreasi lumantar akan ada campur sari mijil saking zakat liman ngantene ketok rukune campur sari lho, kena yuk melok ae Mas. Kosok melok. Lah urusane piye? Lah ya Di, jaluk Pak Di. Ayo. Lah sing penting anggere ndang melu ra wis engko ora ya mosok nek kok ya mulih ra ya tetep. Melok tok nek dulungane melok sapa? Oh malah nangis neh mulai rasa ngonan. Ayo. Wis to, wis. Lah yo. Enggak suka, aku enggak suka. Asus melok nangis ya. Cah melo cah loro kok padha nangisan. Padahal ndang nangis tak wabuk iki. Yo, yuk ayo. Oh aduh nangis. Lintang
di Pak Dita. Rawuh to, Pak Dita rawuh to. Sing digawe. Eh. Biasanya senengane oklek lho dene. Iya toh? Oh, teng ajeng, piyambake teng ajeng mriko. Halo, gak nyawer Dit. Lah iki aja nek kok nyawer kok nek boleh dibreki ora. Brek yo apa wong aku urung buah ya iso. Lha ngenteni kok kene to. Kok sok. Iki Mas Lis gak nyanyi Mas Lis. Ayo. Nglaras mawon. Iki kok sing nyuwun sinten? Panjenenganipun Mbah Yai Rahmat. Mbah Yai Rahmat. Kayak penggemar oklek ayo kayak. Kayak lo beri. Oke. Ayo, Sapa sing Pak De Kurdi kek? Dada-dada ning kono. Ayo, dintekke sih ayo. Eh? Oh, Mas Hartono. Ayo, no kene lho no. Pak No. Pak No. Pak No aku mintul loh. Kowe iki ora mintul, Apa? mondol. Nek mendul ki cilik ya. Kowe Gede. iki mondol senengane lho. Penggemar beratmu. Ji, ya ta. Apa ki? Loh, kayak wong kuwi ada di mana-mana toh, Mas. Lah Ya wong pancen saiki sing jenenge Mas Antok Krim iki tercemar di mana-mana. Terkenal di mana-mana. Nek tercemar ki cara mana piye? Rusak. Wes rusak. Antara bosok. Wes dol. Dintekke ya. Dol barang ki, Pak. Tantekne. Ngantene wis dadi ta? Dereng. Bocah loro ki lho pengen metu eket mang aku sedih aku. Pengapit loro ki lho gak gelem anu kok setrika ngalor. Pingin delok sampean, Mas. Budul nika juragan sego pecel rawuh. Niki to donat niki. rawuh. Kayak sego pecel sing aku tumbasane nggone. Manggene teng pundi, Bu? Pasar sekarang. Pasar sekarang. Nyuwune lagune ke Taman Asmoro. Nggih mangke dipun paringi. Besar wangi. Malah keroncongan iki yo. Ora keroncongan. Sing lawohe remplok ya, Mas. Nggih. Buwo sekarang nggih rawuh. Ndi, Bu? Nggih, menika. Sing ndi, Mas? Nika. Nika to nggih. Ibu Rokaya. Anjir. Dahar, sugeng dahar. Ini komplit. Nggih komplit to. Keluarga sekarang. Keluarga besar kok. Kabeh. Nggih keluarga besar. Yuk dintekke jejak Isi padha. saiki. Ayo. Piteke mau ndak mati. Oh, Ngesake wis dibuka mau ndak dirubung laler ya. Ayo. Ya. Nalikon Yo. ira Ojo ngene karo ratuwe. Pancasila, Garuda Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa. Spot terbaru. Aku terus gembrung. Kono kan tukang gembrung kene Kuwi. tukang oklek. Iya. Iya mesine gembrung kene mesine oklek. Sing anu gembrong meduri wong gitu. Iya. Lah yo. Kuwi tukang kendange. Oh wis seragam meduri to gawe rene. Iya. Oh, Iki gembrung mesine iki. Iya ya sapan-apan menawa iso. Sampun, Bos. Oke. sampun nggih. Pak Lasno nyuwun apa Pak Lasno? Jambu alas Dit. Oke. 50.000 lho Dit biasane. Bangga. Ya cari Yo, tukang ayo nyawer. Nduk, nangisnya meneng dhisik ya. Ayo dilanjut ya. Aja dipikir, Ayo, aja tak dipikir. tapuke langsung. Jam wis ya wis. ya. Tugel sing tak gagas kok geting aku. Tugel kok iso geting iki temene nang ngene. Lah ngono. Atiku ora nang kene. Kene lho. Nang kene iku ora ati. Sopo? Sok kerati. Sing Iya. wis ya wis aja nangis. Lah iya. Aja nangis. Japadha nelangsa. Jamane jaman rekoso. Urip pancen angel. Kutune ra usah ngeyel. Sik. Bingung to kan. Udah bingung. Pikiran anu wonge ning kene ning pikirane Sembuh sembyang kene. sembyang. Ayo. Dadi ngambur ing awak-awak. Sisi lho Yo Kang marai. Anto langsung dipun kasih Jam balas, jam balas, Bos. Jam 12. Boleh monggo. Kuwi nyawere engko sak gebok kok nyawere. Opo? Yuk bersama Aka Nada. Ya, jambu alas. Nyaringi Up. Piye? Iki lho miem. Kilo. Kok iso mbok hub ya? Kan kenapa melebat kena angin ya? Iso mbok kon hubi maksudnya iso piye? mengkis-mengkis. Oh yo mlaku Ya to lho sik padahal. aku Pak. dah sama mengkis-mengkis. Nah iya. Aku
Tak hobi aulia minggu. Lah aku guyu lho Mas. Pirang guyu. Apa? Muntah. Monggo Mas Santo foto riyen. Sik to. Biasane ngono. Monggo foto lo ya. Nek foto kudune Mesem. Nah. Ini foto bahagia bukan foto ronsen. Ayo. Iki sing neruske aku apa kono? Kono. Ayo. kono ndi? Lanjut. Maksudnya kene. Oh gini. Sayange wis duwe bojo. Wis duwe bojo. Awam kok anget to Mas. Kenapa loroe tipes sih sampean ya Allah Mas. Apa diabetes? Anu aku tak idoni lho. Biasanya awak anget biasanya gak tipes ya diabetes Mas. Mbak aku bulokku wis 800 apa piye? Lah jare kae 750. Sehat lho iki Kuwi sehat. 750 iki gulone titipane cah-cah. Duwi 250, asis 250. Caca iki tipe ini diabetes. Bocah-bocah ketoke bagus ning ra berfungsi. Mosok Rumah sama nganggur, aku normal sing lho, semlongot ketoke. Bocah sedelok kan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Nindake salat 5 wektu. Wis oh iya. Iki waktu salat zuhur. Jam piro ya Mas? Kok aku diimami karo Aziz. Asis jangan dijadikan imam. Jadi kan apa? Imam apa penggaweane Iki kopi. lho, rong dino wis ra mulih lho dadi RT Besah iki. Kok ST RT Desa Kudur iki anyar Boten RT Besah paniki niku RT Kalisari. Emang takok. Kok mboten Aduh, ngertos. mobilnya kan diparkir ning ngarep Mas Siskat. Anu Siskat dibutuh to, Pak? Oh alat pede karel. Aku ngono, lah apa mbok pek piye sih aku ngono. Ora jajak kok, Pak. Kok iso ra jajak ki apane? Ora ngatasi kok. Ora ngatasi. Gayamu. Ya susah. Ayo tindakne sih ayo. Sik. Anu di jambu alas saya ketemu ki. Pak ini ku sing Sing digawe. Sedikit rumang samu. Yo, Juragan Serko. Sak padha ayo. Cindi teko. Langsung rene sih. Langsung sini Dik. Rono-rono kowe melok awan aja nek kon jual imbah. Melok rene ya wis rene kok. Kene nduk karo sini. Sayange duwe kanca. Aku asik aku tekan durung atrasto. Yen aku lakon melu duweni. Matur sembah nuwun di Aulia Maharani. Luar biasa, salah satu artis kenamaan